Lah iya iki wis. Ini lur, rasane lur, golek. Apa jiwa? Nah, itu babat. Ben Padang. Babat lur, jalan. Jurusan mana lur? Jiwane perpetani ini ndak mewah lagi tenan. Ujur. Lur, ngene iki Kok lah. golekne pangan. Wong ngamper ketok. Iya aja dhisik to, enten ana bature. Iya lur, jalan lur, ora sombrang tong. Terus trontong celeng. Iya piye? Wes oleh sing digoleki. Yo ngalah lur kebiasaan. Lur, rasane wong golek menjalin lur. Ora kabar. Yo ngalah lur. Oh, yo lunyune. Jangan anu lunyu lur. Kita akan diri oleh lur. Alah lur. Oh, nggone kaya ngene. Alon-alon lur. Iki to? Iya, itu. Iki. Ngopo nek tukang alasan tidak roh iki. Makane lek awang ra apal kok ngomong-ngomongan iki nyembuh ae lho lur. Apa gara omongan. Salah lek oke omongane, oke tunggale lek omongane. Iman. Bagian suara. Iya, kaya sugeng kuwi lho. Kairane tambane arep di garan legi. Ayo lur. Makane lur. Wong arep golek penjalen lur. Kena tukul nih kok. Apa? Kena tukul. Betul itu menenge. Ini iki. Heeh. Akhire kono lho. Pasti lho sing rada gede. Masa kuwi nggih pipet. Lha kuwi apa? Kurano. Hah? Iya Pak Doti lho. Oh. Oh Pak Gang rene Pak Gang. Iya rek. Lha iki apa? Mesti kene nyapa? Dah, kok dipesti kene iki niat piye to? Ngeri tok arek. Ya caneng lur. Sik, durung. Cepet lur. Wes. Kae lho itan kene lho, panik. Itan neh lho. Lur. Gaji waret. Apa tuh, Kong? Apa cok kene nyapa lho? Iya. Ayo wo. Pasane wong golek menjalin wo, ora mesti tujuan suara wo. Hah, lek mung wong bar aku coba golek menjalin wo. Tenanan. Lah iki malah menjawane. Ndi lho? Iki. Jale pirang meter? Iya sih lho, Duk. Kan cilik kene dolane nggih. Ya kok menjalin cacing, salok lek preman bujet. Bisa kating kolor air sini kono ya.
Nang kono sing rada cilik-cilik e. Heeh. Ketan lho. Ben pakis lho. Halo. Si lurus apa, Dut? Golekne sing ngkah padine kok. Iya. Iki tegara iki hari. Ndi? Iki. Iki gede iki menjalan ya. Iki. Menjalin. Pas iki tinggalan lading. Wis rada gede. Sepatumu keteng. Nyapa? Nyapa? Lebu ah, sing sepatumu keteng. Ndi sing tegar? Iki. Yo. Apa ming mekar baturi ae lho mingan. Was, hati-hati lho. Iki kok oncak iku lho. Ya. Yo. Adut. Kowe nang ndi? Aja ado-ado. Yo, aja ado-ado karo bature. Melumpuk-melumpuk ae lho wong ngawuran. Iya. Yo, jamur barang lah oke. Ya kuwi jamur wis sakelan. Ini ya. Yo. Hujan. Dawa tenan kuwi.